Loh, lah kok omaku buka iku malah wangi. Ana wong tagak iki kira-kira nang jero. Sampai delok isik, Dik. Lah iya, Kok iso buka iku mang lho sampean iku lali ta opo? lali aku. Nang pasar gak ditutup. Iki mayo aku selak gopo. Karepku iki mayo dijak bulik mang lho aku. Nang ndi? Oh jarene mbok iku mang apa? Nganu iku mang lho. Nganu nopo? Lamaran ngono mang lho. Lamaran ngono mang lho. Lamaran ngono mang lho. Lamarane sapa? Lho anak bulikku iku lho. Temenan. Aku bagian kan gak halo-halo iki, Pak. Halo-halo. Halo. MC Mister Totot. Adine. Wis ngono ae, aku tak budal dhisik. Kalau Wes. emang sak ditunggu aku. Ya, suwun hati-hati. Ya. Wis. Ini iki yo bulik kok lapo ae. Ngejak lamaran. Wis sak kupu kabeh imang tok pasar. Wis. Tak tinggal sik. Lah iya, aku ki malah kok lali ya, lawang ki malah kok buka. Alah, wong ya aku ki jek ayu lho, jek mulus ngene lho. Kok wis lalian. Tak buka golek rezeki bene kok entuk pelaris. Atiku iki malah rek, kok iso tekenyar ngono sih. Ngrungokno Mas Kanti ngomong nek lamar-lamaran iku lho. Kira-kira gak wonge dhewe ya sing kate lamaran iku. Terus aku ya apa aku? Oh no. Wis gak kurang-kurang ya aku. Timbangane ngelu wis tak raup namburi cek seger. Beberapa puluh jam kemudian, Susi selesai mandi. Wis seger, mari raup. Tak ngocos Loh, wong ya aku jek ayu ngene lho. Sus, kon ngono jek ayu, Sus. Lah apa wedi ditinggalno kanthi barang, kon ya pinter masak. Pinter apa ngono mang. Gawe kopi barang ya jos. Alah. 50 meter Belok kiri. Dari Mbak Google belok kiri. Belok kiri. Sik ta Mbak. Rungokno ki lho. Belok Loh, kiri. Iya belok kiri. Sampeyan tak kandhani Mbak ya. Ket mang sampeyan belok kiri, belok kanan. Iku ku lho, dalan belok kiri ki lho buntu. Mang lho wis diliwati sampeyan mosok yo lali sih. Terus Iki mang lho sampe tak sampeyan lho lali ta dalan iki mang lho ping 7 tak liwati mang. Sampeyan niku ate nang omahe sapa iki sakjane? aku kajeng nang omahe Pak Diselo. Sik. Ro ta. Pak Deselo koncone Pak Deogel iku ta. Ya embo aku karo koncone, wong jenenge iku Pak Deselo iku Pak Deku. Oh alah wis gak ono meneh Pak Deselo koncone Pak Pak Deogel. Ya sik iku wonge lah ngomong ket mang tak terno Mbak ping 7 Sampeyan lek kandhani yo nek ngomongno dalan ojo gampang-gampang ya nuruti map. Aku dhewe ku tau nuruti map. Sak biduren sampai udunen ping 7 ki lho gagarku sampai ndelusup aku. Tenang ae, wis tak aman-aman nek sampe nang nggone Pak De. Selo tak terno ya, aman-aman. Oke, berangkat. Mana sih, Cak? Iki lho, Cak, sampeyan delok sakmene kae iku lho. Iku. Tandurane lho. Oh, nyembong nih. Yes. Endi sih sebelah ndi awake pengen. Iki lho kabeh iki tanduranku. Oh, Tanduranku. ombong ini ariane wake ben iki. Lho, duduk warisan iku oleh putuku dhewe. Oh. Waktu kerja nang ngene pelayaran iku. Lah iki aku oleh wong teko Cina iku. Dadi Apa iki jenenge? tanduran gula. Gara-gara ditemokno arek cilik-cilik iku lho. Dari nanggulangi penyakit aid. Dari arek cilik-cilik iku ait terus Kebu iso kayak penyakit aid tadi. lah yo arek cilik kan ait terus cangkeme dikeki gula Aid wae. iku, Cak. Walah, tak pikir ait iku. Iya. Wis lek menurutmu awakmu ndon ya apa iki? Cara ngono ditanduri apa iki cara ngono? Menurutmu? Iki yo dibongkar, Cak, wong koyo ngene. Tebu tak Lho delok. dibongkar yo apa sih wong iki bondone aku sentek
atusan juta ya dibongkar. Tandur ginjel lho. Larang ginjel saiki. Ginjel. Iya. Larang. Wah, kon niku ono ae ginjel. Siji 350 juta. Sakmene ambane oleh Sing tuku ku wae. sapa? Yo wong Jepang di. Wis Iku sih dong ngarepin dia aku. kono ae, lek awakmu kepengin nanduri sing kono ae. Oh sing kono ah. Iya. Lah iki. Sopo sing ngarep saiki? Dari awakmu ngenane duwe ide tandur ciplukan gawe nurono darah rendah iku. Iya, ciplukan niku. Dicek ya. Ayo dicek rono. Yo. Berarti pengen warnai cak rojak yo. Iya wis ayo. Monggo ngene ngene. Lho. Lho. Le, lapo kok iso mandek nang kene iki lapo? Sampe mang jare goleki Pak Deselo. Iya, terus nanti lapo kate nang kene iki lho. Wis tak lak menengo ae. Sampe lak kepengin ndeloki atau ketemu iku sih Pak Deselo sih. Heeh. Kalau wong iki kalau. Lho, Kalau wonge. lapo wonge nang kene? Lah iya kalau wonge. Ya iki pangatur nang kene Pak Deselo kalau wonge kalau. Ya wis suwun lek ngono. Iki lho, Apa, Mbak? aku mek dedek 5.000 wis salah suwun nggih. Kak, oke Mbak, wis gawon. Lho. Untukmu gawon Mbak, ikhlas Lho aku. ya Allah. Suwun. Dah. Berangkat. Lah iya ngongkon-ngongkon wong lawange tutupan iki lho. Gel. Oke. Nanti arek iki. Pak Semayang jam Pak Oh, D. Loh, Pak D selo. sampean sinten? Ya Allah kula lho Maryam. Ponakan sampean, lali ta sampean? Maria manake adikku Jaina. Nggih. Salah. Ya apa kabar ayo? Sehat ta Pak D? Iya, ya apa kabarmu? Alhamdulillah sehat. Kula wau lho puter-puter keliling dolek iya Mas sampean. Iya, pirang tahun ono 5 tahun ta. Ngono lho. Kula lho dindekno nang kene Pak Sopo D. sing ndekno? Mbok Pak D wonge mau lho. Ciri-cirine ya apa wong? Wonge mau ciri-ciri kayak kata cekak. Oh. Ya, numpak sepeda lek ngomong iku Wis ngene, engko aku dudono kapan-kapan ya. Nggih. Tak dites sih. Nggih. Wis saiki kon anu lungguh sik kene. Nggih. Aku soalnya dipeseni iki lho Pak Deselo koncone Pak D apa Pak Deselo koncone Pak D Ogel. Pak D Nggih. Ogel butuh tulisan. Wis yo. Nggih. Tunggu sik kono. Aku tak noto iki sik. Sanjane gak ngenakno wong kok Ogel iku. Lakar ngono ganti ae gak Ogel jenenge. Ogol. Loh nanti iki mang ngalati sitok emang. Ngene iki duwe ya gak di kencengi. Lho, tayo ha. Marek nolo. Arek iki jan kurang ajar temen arek iki. Cicak. Kene larang kene, Cak. Sik. Yuk. Ha. Pau panas ya. Pau panas ya. Ini Iya. Wis ah. Dadi sampean mang tak dudui kebunku sing sak menombane iku, sawah lah. iyo kawat deh awake ben. Aku ngarep sing ndi? Sampean tak kei sing iku ya, nisor iku lho. Iku cocok iku lek ciplukan-ciplukan ngono iku. Oh iya, akeh banyu ya. Akeh banyune iku. Ini iki lho, Cak. Tunggale godhong iki lho, Cak. Iki jenenge godhong bel iki. Oh iya, ini nang Inggris. Ya men rono ya. Iso Iya, muni. Iya. Dobel ketut kok iki. Potong bel ya. Nang Inggris iki Kabel iku ya dobel silitmu iku. Wis Cak, saiki ngene ya. Sampean apa iki? Engko tanduran sampean niku kira-kira sampean ono sampean patenno utawa sampean apa iku bahasane iku? Konsolidasi ta apa iku lho? konsolidasi. Konsolidasi yo.
Sampean patenno tanduran sampean niku. Konsultasi kok. Yo konsultasi. Iya. Iku anu ya. Ajane yo nek tak delok sawah pen niku kan akeh banyune. Heeh. Ditanduri jepun cocoke. Jepun niku lho. Kakekmu digawe apa jebun niku? Yo enak. Kuburan niku. Mosok kuburan ya. Wah, oke niku jebun niku yo sembojo iku lho. Wis kembang-kembangan lah pokokane. Kembang-kembangan niku cocok. Iku. Ya wis, Daya apa? iki ayo golek warung e. Engko dibahas ambek ndeloki warung-warung rondo wis ayo. Ayo. Budal wis. Sik tapi jabatanku apa aku nggo ning karep iku? Sampean tak kei jabatan ahli pertanduran. Apa sih bahasa niku? Mandor. Mandor yo. Oh, Manajer, mandor manajer. dadi mandor bemu. Ya wis, ayo budal. Golek warung. Berang-berang makan coklat. Berangkat. Ya wis berangkat. Rina, yang Napa Pak De? ta? Lah yo, awakmu iku ado-ado kepikiran ngipi apa kangen mbek Pak De ta? Nggih, ibu niku lho sanjang. Apa? Kan gak tau dolen nang omahe Pak Demu ta. Yo, Oh Mas, Pak De sapa, Bu? Pak De Selo. Terus yo nggih pun kula nggih preyan sekolah, terus nggih pun awakmu wis lulus SMA. nggih pun lulus SMA kula. Terus wis nyambut gawe. Dereng nih kita sedala penggawean. Lah nggih niku lho Ibu lho, ngkon buku rabi ae iku Lho, lho. iku. Nggih. Makane kula ten sampean niki. Sejarah jahen tapi ku pokoke aja kok tiru ya tak kandhani. Biyen niku lulus SMP iku lho ya. Kelas 1. Apa biyen sekolah jahit. Karepku iku cek iso meneh-meneh dadi nek iso dadi desainer ya. Barang ngono iku lho. Iso gak gelem katut arek. Akhirnya apa? Rabi kawin gue usia muda. Ya. Lah, awakmu ojo niru koyo ngono. Nek masalah penggawean wis gampang. Kok Pak De Selo sing golekno ya. Soalnya Pak De Solo misalnya nang warung gelem. Warung-warung napa Pak De? Warung gampang. Yus gawe kaitan lah pemanasan ya. Nang warung yus mbok iku dodolan kopi mbok opo ngono. Pak De duwe kanca. Nggih. Wonge ya ijen. Ngono ya. Nggih. Nah, wis Pak De tak sambi ambek iki ya. Nggih. Sampeyan niki nggarap napa? Gawe no gel nulis iki lho dhek kan duwe usaha. Usaha gawe kerajinan seni toko patung. Kok nek awakmu tak gawe no rene nyambut gawe nek gak dikon ngusung watu. Wis patutmu dilu ya. Aku ayo nang omah-omah enak ya. Nggih. Wis pokoke tak usahno tak golekno penggawean. Nggih. Nggih. Sing jenenge Ogel iki duwe utang ndau wablek. Iki ana wong nulis-nulis. Ya. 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 Ngomong aja. Bisu. Wong bisu ketane rek. Oke nang ndi, Jak? Sampeyan niku sapa? Sapa? Aku ngono Bang Tetel, Jak. Teko-teko kok Iki lho, Jak. Sing jenenge Ogel iku ke jaman 3 Masehi sampai jamane Mojopahit. Utang ket aku wablek, Jak. Lah, ndang disaur-saur. kono aja ngaplei lho ya nek ngomong utang lho ya. Loh, Padha karo nyemoni aku lho. loh ya. Oh. Oga. Ogel nang ndi, Jak? Karo Lah terus sampean iki sapa nih? dudu apa-apa nih. Sampean niku penulis ta, Jak? Ta sampean niku sebagai penjaga rumahnya, Jak?
Kamput tak ngomong. Tulisan sampean kok apik, Cak? Sampean turunane mesin ketik aja. Cak. Kamput sih tak ngomong rek. Iki lho Cak delon ta lah bon-bonane ogel, Cak. Ke zamane Mojopahit Siliwangi, ke zaman Londo. Cak. Ngene Cak, sampean gak utang aku aja. Aku duwe Senenan, ono Selosoan, Rebuan, Kemisan. Kita lakon lanang kok ngomongin iki lho. Sampai untung iki lho kemeng saiki lho. Bang Tetel Cak, Oh, yang ini iya. iki Bang Tetel. Apa perlumu? Aku golek ogel Cak. Boleh ogel terus masalah Utang Cak, utang ke biyen iku lho Cak, gak nyaur-nyaur Cak. ogel iku pamit ya pamit Oh. jarene Joko watu nanggone Kalimantan. Oh, Iku kira-kira seminggu kait mulai. wah, Cak. Terus aku dipasrahi iki, Ya. kok gawe tulisan iki, malah aku ya gurung dikei duwe, gak ditinggali. Konco. Ngono lho. Niku lho. Iku mang dikei tulisan ki lho. Duh, lorone rek untuk kepalian. Lho ki lho. Marek nolo. Yo. Marek nolo. Sik, aku durung ro awakmu jenenge sapa, Cak? Bonto tukang tetel. Oh, bonto ya. Iya. Itu bontot. Duduk. Ya. Kadang wong-wong ngilang boto kadang. Lah, iki lho. Sampeyan sapa jenenge? Selo, Ki Ageng Selo. Ya Ageng Selo. Marek nolo. Iki wis mari lho. Mari. Lah terus ngopo utangku lho, gurung mari lho. Ngurus utangmu mari ki mulai soale kok nak aku iki teko kangen karo aku nek aku nuruti kon melok stres untuk hukuman maneh kait waras wingi nang puskesmas tek sandakan pil 5. Wis lho. Nek ngono ceritane ki uripe bingung lho. Kenal ponakan Rika lho. Ya apa? Kenal ponakan Rika. Iku ancene durung tau dialisi wong. Wis. Ayo terus nang tak teboto kon gak nyingkrik. Ayo. Jar. Arek kok Ngono omong loro itu. Wangel iki, golek-golekane. Ogel iki. Sangkrik. lho ngene iki lho hati-hati ya. Nek ketemu wong, temen. Wis saiki ayo nang omahe Susi ae ya. Be oleh pegawaian. Pak Detak iki lho untuk loro. Ya, wis ewang ngono ngring sih. Wis gak usah ngenteni ogel. Lho, wis wis iki ke sana tutup kono ya. Imang ya apa? Imang. Loh. Kon ta to? Tahu sih wong iku. Ya kan. Iki siapa iki, Bian? Siapa iki jadi gendon? Gorila. Kanca SD iki. Waduh, wis tuh. Don nawang bino samene don kadange samene don. Iya. Melaku. Lapo? Nang ndi? Ngopi kopi sing awen enak, kopi semriwing. Iki tak jak bisisan sawah iku mau. Lah iya yang ngomong kene lho, kok bisnis tangguhe iki. Ya, Iya. Alismu kena opo kan iku? Dadi opo men iki? Wah, salah. gue tak ceritani, oke? Api lah. Wis rumah jamu. Ya wis ayo ngopi nang kono. Nonton lah. Ya ayo. Mang dibeli kopi semriwing bopo iku mau. Ngopi nang ndi? Di laut. Buka tok, buka tok. Saiki pokoknya nganu to Pakde ya tak doleno penggawean masih sederhana minangka iki belajarmu ya soalnya awakmu ya mari sekolah lulus sakno tolak-toleh ya nang iki nang omahe Mbak Susi Tante Susi Sus Nggih, Susi nggih. Napa? Assalamualaikum Waalaikumsalam. ya apa kabare Alhamdulillah. kok saiki tambah ayu Oh, dine ya Allah. iki ponak aku Maryam salam Oh, Maryam. ya
Lah iki aku njauk tolong ngrepoti ya kira-kira tak titipno rene ya apa. Soale arek iki mari sekolah Nggih. kepengin nyambut gawe, lah kok omah ibu digopoh kate ngrabekno. Oh, Yo. alah. Nggih. Ya apa? Kira-kira cocok ah? Nggih mboten napa-napa. Ya wis ya. Berarti aku tak titipno wis pokoke Nggih. belajar ono dunia wanita. Ya wis tak pasrahno awakmu. Nggih. Ya wis kene. Wis langsung nang mburi kono. Nggih. Nggih. Anu deleh kono. Iki Pak De, Oh iya. Iki mang ngopi, Mang? cete sampai Oh ya. iya. Ya wis. Wis ngono Sis ya. Nggih. Wis aku balik ya. Nggih. Hati-hati lho. Jam. Nggih. Ya. Nggih. Sing anut karo Tante Susi. Nggih. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko lho. Itu hobi nih ku. Iku. Enak temenan. Umat tayo. Iki lho. Meko. Ayo. Ayo. Loh, mari ngombe iki iso Endi kate to? miber. Apa nih? Kopi apa jaremu lho? Kopi jengking, Sliding, semring, sikring. semriwing. Oh. Ya iki semriwing. Wah, enak iki. Temenan. Ayo. Oh, Makan coklat. berangkat. Ngopi sih, Ses. Nang Kopi masih. oh iya, warung sushi. Yusus, kopi Yusus. Tunggu kene, Bro. Suwe gak ketemu, Bro. Iki kopi terkenal sejak 1965 ini. Legendaris lah. Legendaris, Bro. Enak kopi. Temenan. Panas Oh. mau pol dino iki Mang. Kok situ sih, Yung? Lah ya mene kok golek piron nah ya wis entek lah kopi semriwing iku. Oh, Nek alah. esuk. Enak iki jelas. Wis apa-apa, Bro, kopi situ ya. Cita iji pane jare semriwing. Iya. Coba sih. Kuping-kuping semriwing. Temenan bedur-bedur barang ya. Sopan. Enak. Awakmu saya ngatur apa to? Bro, saiki awak dhewe iki ngatur bisnis gedhen awak dhewe. Lah awakmu ngatur apa? Aku iki duwe sawah 250 hektar. 200 hektar. 250 hektar. Mulai itu kon to. Awak dhewe yo duwe bisnis gede to. God, Bisnis apa? aku saiki ku bisnisan nganakno duwe bank, cabang-cabang. Di kon to, Bu. Kene nyabai ben. Ah, kene kon guyu. Ombo nyawai. Kon apa guyu iku? Lho rumah samu gak. Kondo kekayaan geblak kon iki dhuwitmu ngene lho. Alah, Lah. Kok lah yo jeragan sawah ngono iki ku jeragan duwe. Iki lho jeragan duwe. Duit tok iki nang kene iki. aku ngrungokno kesumbunganmu ku nang kuping rasane sriwing-sriwing nang ndas iki cekot. Dan uang ini jadi pikirno sebelah mata rumah sama aku yo kon tak tuku kon sawahmu kon mari ngene. Piro wene. Kok Jalan. geblak wis salah wis. Lah, delon yo mari ngono. Opo nyawai. Rungokno yo jagaanmu mari ngene kali ini tak tuku bapak gak iso banyoni kon. Sekarang nih di sertifikat dong karena deh. Tak tuku kon mari ngene. Ngrungokno omonganmu ku lho. Silitku ku lho panas menganga kupingku kok sriwing. Sagot aku nang kene iki mah kepengin golek kopi sing enak gak ono semriwing mese kok pikir ngerasa ngomonganmu. Pikir aku tambah semring mangkel hatiku ini got. Gak kakek cocok kakek cincong got. Karemu yo apa saiki got? Karepmu ku yo apa ya? Ngomong sama kamu yo apa got? Gua taek got. Kon Tak dhewe. kon mbok ngancuk got. Ancuk dhewe. Kon tak tuku kon got. Tuku dhewe. Kon mbok ngancuk got. Ancuk dhewe. Kon kok taek got. Tak dhewe. Kon tak susu kon got. Eh, Wah. goblok iki. Tak dhewe. Kon niku lho apa geger-geger. Kon gak ro ta aku iki jagoane desa. Lek ngomong niku yo tak tokno silatku. Ya. Pret bang. Wobol arek cilik. Wow gencur. Duduk.
Mbok ne ambon. Ngengkrak kon. Yo. Arek Cik. Wingi kok dadakno oleh rame desane wong ae. Oh, blagen tak blagen tuk dedet.